Menika permainan permainan saking Bayu Joyo Manunggal. Kang Badrun menika karepe pengin sulap. Iya. Sulape piye? Pertunjukan sulap saking BCM. Bocah ditilai kobong murah ama agak iso ya ora iso perang lah nang iso sulap. Buat di pantai ini ya weh. Aduh bisa mati bolong. Yeah.
tak akoni. Iya tak akoni awakmu bisa. Nanti apa meneh? Sebuah plastik itu kosok manganmu saiki plastik nawa dewa jawata kali sakiko kawono panesti kahanan atik atik ing sasana armono loyo sinatero kala saya dewa sita to yo aneh-aneh tekan plastik kok ya dimakami iki kepiye iki to iki apa ora sembrono to plastik kok ya dimut pangan iki piye gua tak tutki karpe piye kenapa kue gini coo dibantu coo wetengnya mulus coo wah orang kena dikandani mau tak elengke kok cuma kan plastik. Lah kok yuk plastik pirang-pirang dimut. Awas so. Buat didudut. Buat didudut. Yeah. Eh keliru. Taline so taline. Delok delok. Eh delok. Lah kok iso dawane ngono iki piye? Loh. Eh alon-alon. Waduh. Lah iku mau yuk plastik dutel-dutel dimut loh. Lah kok iso malah kaya tali. Aduh. Iya. Tarik alon. Cacangan kon cagak syuting kan lho. Nah. Amur bongku mati. Anu maling kawula. Lah iya. Ayo alon. Tarik. Ditarik. Aja kurang ajar. Alon, alus. Doweke apa meneh? Wes. Plastik diuntel-untel kaya dadine tali semono dawan iki ra ya gumurak manuk ayo ora ora apa-apa ora mambu ora wong ususe resik kok ayo nah wes tarik kono tali ini gonca gak syuting ini warna sel kono sempurna ayo ini iso jukel co jukel kayak ngumpul ke layangan lo eh nah ayo ayo terus terus ayo nah nah ucul wah wis kedawan co wis lego. Oh berarti pole sak mono. Lah kok ya iso. Kono golek ngombe jombeni sik.
Iya. Hah? Ono apa?